Mbak siapa? Mbak Rika. Mbak Rika mau Mbak siapa jenenge? Rika. Rika Toi. Mbak siapa jenenge? Mas bojomu jenenge siapa? Risa, siapa? Risa. Oh, Risa Rika. Rizka. Kurang S. Oh, aduh. Siti. Siti. Siti pokoknya. Oke. Oke. Yang jenenge Mi E. Oke, ya ya. Oh, kena iki Mi E. Aku ya, iya. Tinggal. Mi koe nao. Oh, Mbak Risma. Oh, Risma. Sing digoleki Dek Risma. Lah iki ning arep dhewe Dek Risma. Itu to. Iki lho sing arep nyanyi. Oh, sing. Kata kok kayak aku toh? Tekan Mas Ida. So Mas Ida. Anggur merah. Anggur merah. Mau wis. Ya Mas ya.